gumun aku karo cah wedok-wedoke ulahe jan gumun banget aku. Saiki zamane saiki iki lho. Sing digoleki yo model stempel-stempelan. Modele cah lanang-lanang saiki digoleki stempel-stempelan kuwi. Tenanan goleki stempel-stempelan ngono. Gumun aku. Kudu duwe stempel dadi wong lanang, ndek tato maksude kudu tatoan. Jadi ben diseneng-senengi rondo-rondo kuwi ora peduli mak nyawang tato kuwi lho. Jadi kudu tatoan sopir-sopir barang ini kudu tato. Minimal tatoan ngono kuwi. Ora usah mandang ngene-ngene iki ora usah. Ora ngerti cah wedok saiki ngene-ngene iki ora ngerti. Ora ngerti. Ora ngerti tenan. Modele wis ngono kuwi, modele pokoke wisan. Ora ngerti ora dunung. Jumlah ngene-ngene iki barang wis ora dunung. Ora dunung. Wis ta ora lek mudeng cah wedok jaman saiki wis. Pokoke tatoan, tatone bek nyambut gaene bah maling bah. Dadi begal ora ngurus. Butuhe mlakune ndengek ngene, klot tatoku ngene iki. Ki tatoku. Ngene iki, mlakune pokoke ngedet ngene. Ora ngurus.